sampean mlebu paguyuban Madangkara ngoten lho. Aja ditampa sing rena-rena. Jane aku ora pengen komentar lho. Jane aku ora pengen komen tapi kok dadi keri lho ya. Iki mesake lek ra mbok tanggapi bapakmu sa. Sing nanggap gen panitia ae. Mbak Elisa ditanggap kok ya. Ya ora sida lek ngono. Matur sembah nuwun Mbak Elisa tebih saking Ngayogyakarta pirang-pirang dina ra kundur. Ayo. Mas Gareng pundi Mas Gareng? Wah, nggih. Yo dihormati nganggo warung pojok. Ayo, ngormati Mas Gareng tralala. Oke, monggo Mas RJM. Yo. Jos warung pojok. Cer. Wah, Bu Gareng, monggo Bu Gareng. Luar biasa malam hari ini munjungan pas goro-goro dirawi bintang kita Niken Salindri. Luar biasa. Ki jenenge rezeki wong ki ora iso disangka-sangka nggih Mas. Nggih no. Wedene rezekiku kaya ngene ya tak tampane. Ora masalah. Mboten masalah. Malah kaya ngene iki open-openane gampang. Kok gampang? Cepake iki nang Rore Mason lancar ngetene. Ya, Dik. Oh iya. Aduh, mula aku mau ki wengi ngimpi rene arep rene iki ngimpi dirubung laler jebular ketemu iki ta. Niken Salindri. Aduh, wong ya penggemare Pak Yoyok kok nggih mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Penggemar kula nggih sepuh-sepuh ngoten niku. Nggih, malah ra mbebayani ngeten iki. Asmane sinten to, Bu? Ira Julita. Oh, Ira Julita. Wah, iki lek dadi dalang apik lho, Mbak iki. Suarane gowedhe kok. Gowedhe nggih, Ira Julita. Kaya Bu Harni ya. Sik. Umur pinten sampean umure pinten? 17 pindho. 17 pindho. 17 pindho untune telas pipine kendho. Kaya entuk bahane gareng iki. Nggih. Kira-kira di usia 17 pindho iki pipise cek lancar? Wis. Wis. Oh ngentute diluk tok ya wae. Oh ciut. Mboten niku pun kagungan garwa napa? Pun kagungan garwa? Dereng. Oh isih prawan ting-ting nggih rezeki. Tapi piye untuk perawan ngene iki paribasan didudut katut surung luntung diambung ngangop ngene iki lah ya. Telateni ae no. Telateni. Kula ya anak-anak kaya kae meneh kae kula. Nggih. Oh iya.
janda 30 tahun ndak pulang sampai sekarang suamiku. Oh janda ndak masalah, janda semakin di depan ya. Biar janda rasa SMA anti lobok anti jemek. Gareng. Sing tenang. Rondo iki lak barang bekas to, Pak. Nggih. Wis paling wong lecet-lecet pemakaian ngoten niku. Anake 5, pengen tambahi pira? Udah lah. Udah, perih ya. Iya jari katut tok. Wah, lalakon nih. Ngeten niki Pak sampean titeni. Pripun? Pak Yoyok disusul piyai ngeten niki setiap pentas pun pen pinten. Niku bar dugi dalem mesti sing ngejob tambah kathah. Allahumma. Amin. Amin. Pancen bener niku. Nggih to. Kula Ponorogo duwe kanca jenenge Ndorin. Nah, Niku nggih lancar kula teng Ponorogo. alhamdulillah. Ning niki enten peristiwa yang menyedihkan. Napa mleh? Mergo Ndorin kali Larso niki lagi musuhan niki lagi. Larso sesuk ning Ponorogo ra gelem melu lek Ndorin. Ayo. Nggih. Kok diantem raine kok. Ayo. Ya ampun nggih nggih. Atungake sehat selalu. Nggih, sehat. Ya. Nggih. Oke. Mongen. Pak Mongen. Adik Sapa? mongen dalang. Oh, mongen dalang. Pak Mongen dalang. Iya, nggih. Eh. Oh, sampean bojone. Oh, ya. Nggih pun mangga, nggih. Anu diglandang bojone, Pak, duwe bojono kok ya. Nggih. Ya. Iya. Yo, wis ora apa-apa nek ora ganggu ya, Pak, ora masalah, ora ganggu ora Nggih. apa-apa. Ini lenggah nggih. Lenggah nggih. Mbak Niken lenggah nggih. Nah, nggih, ra apa-apa. Odan nggih, suwun Pak. Nggih, pun mengke. Kok timbangane ngamuk udo. Pansip niki. Nggih. Tapi mang paringi anu golek kersa. Mbok menawa biasane wong anu Nggih. ngene karo dhuwit Nggih. manut. Sing maringi kula nek jenengan wedi tak paring tak caoske. Nih. Anu, Dik, iki pinangka Ngatung langsungan. pinangka aku nafkahi dirimu ya, Dik ya. Waduh. Nggih. Wis. Terus kana jajan. Nah. Niku mboten niki mau niku derek empon niki mau urunan nyepuluh. Ya. Iya. Ojo ora. Pak. Tak terke dhewe, Pak. Kandhane iki jodohku kok ngeyel lho. Lah, Yo, Jan tak terke Nih, nek Jan. aku manut aku ki. kaya Rose karo Jack bintang Titanic lho kalian. Ya. Comeback. Dadah. Mwah. Yang ngene. Toh, sing iso ngatasi tetep dagelan nek ngono kuwi. Donya. Wong gareng kulino nek wong gendeng didusi kok. Ayo. Dusi kula dol ora payu pangan dhewe, Pak. Rezeki, Pak. Nggih, leres. Ternuwun. Nggih. Yang komplit tok jenenge wonten ing Munjungan iki pancen komplit. Kawulane Pak Agus niku komplit tur kabeh ditresnani Pak kali Pak Agus niku mboten bedak-bedake siji lan sijine. Ngoten nggih. Nggih, Pak. Nggih. Iki sapa neh iki? Tak kira wong edan anyaran. Ya ora. Gareng iki nganyelit tenan. Ora, kanca jebule. Kuwi tas mari aja diganggu. Nggih, mari nggih. Mbak Elisa karo Mbak Birgita, ayo mandap sih. Ayo. Tukung. Ayo urung ta mau? Lali aku gampangan ayo. Monggo tukung yuk, tetes. Sebabe napa ta Mas Gareng sing kula ken jumeneng niki Mbak Elisa karo Mbak Birgita. Wonten dawuh napa nggih? Niku lek teng YouTube wong loro niku kaya kakak beradik. Oh. Nggih. Pripun napa mirip napa mboten, Pak? Oh, mirip nggih. Mirip. Ari jambune apa isine? Mbak Yune apa adine? Nah, ngoten. Waduh.
Jano telu kok Pak niki wau. Bagus sih jane aneh. Rumah sama aku mau ya kotak. Niki wae jano kembare telu. Kok saged? Satu nih. Wis mudhun ya. Wis disangoni. Nggih, Mbak Birgita. Selamat ulang tahun ya. Iya, terima kasih. Nggih, Pak. Umur berapa sekarang? 23. Oh, 23. Oh, umur 23, Dek. Wah, ya wis wayah ngedu iki. Sing didu apane? Kepinterane sing didu gaweane. Telat lek mau ngomongi, Reng. Malah wis to. Nggih, ngaturaken terima kasih Pak untuk penonton yang ada di YouTube. Kemarin ada yang mengucapkan selamat ulang tahun. Terima kasih. Panjang umur. Amin, sehat Pak selalu, Gareng nggih. Dilancarkan rezekinya. Amin. Ya. Harapannya apa umur 23? Pesan-pesanmu apa? Pesan-pesanku moga-moga aku ndang rabi, Mbak. Kok ya kayak susu sih? Aku lo 30 punjul le santai. Lah aku ki kapok lho, Mbak. Aku ki kapok. Pacaran suwi-suwi terus ora dadi. Ngono iki aku kapok. Oh ngono. Emang Lah, wis berapa tahun? Suwimu tuh berapa tahun? 4 tahun ra sida rabi. Aku 10 tahun emeneng wae. Tapi sampean sida rabi ra? Hah? Sida rabi ra? Durung. Ya, sama muka-muka kaya, dong anak nah, toh. Aja ngono to Pak Cahyo wis merah lho pipinya. Nek ngerti aku rabi. Ora no, aku sing dalang no piye to. Dalang so aku. Lakone anu Kowe ning rabi tenan, kowe rabi mesti Pak Yoyok jagong neng nggonmu. Ndah. Kok Pak Yoyok terus nyanyi lagu kandas. Lagune kandas. Kandas. Nggih. ora kae no aku Napa? nglakoke lakon kae lho dalang sapa nyono kae ning wayang kulit. Ceritane lak dalang sapa nyono kuwi lho dalang terus nyulahke Gatotkaca terus nyampluk lampu peteng dedet bar kuwi manten wedoke ilang bareng karo dalang ilang. Waduh. Aduh. Piye Manten piye edok piye. kalih dalange. Stop. Kelakon ngono tenan tak sunati, tak ketok. Waduh. Aja lewat sunati ngono tak kocori tukul neh kok ayo. Kula silai, Bu. Aja. Aja. Lah abang-abang tak bareng. Pak Gareng. Biar iki ora. Gerajakan Banyuwangi. Nggih. Mbak Elisa enten pamundhut mboten? Tadi ada di amplopan itu ada yang mau duet nanti. Bar iki ya, Mbak. Nggih. Nggih, bar niki. Iki lho apa iki? Jane kok Suki mbangu lancur napa to niki? Jagong ya Pak niku. Oh, enek-enek layange. Ada kok. layangnya. Nggih, Yang bar niki, satunya bar niki juga mangke. ada, Nggih, nggih. Jagong ora. Jagung. Becek. Nggih. Mangga. Ya bir saya dulu. Ampiat mayan neman suwarane gendeng belam biangan Mbak Lisa. nyeram biai noswan tara Mirip nggih Pak nggih. Nggih pasuryane nggih suwantene nggih. Mangga dibedakne. Kembar nggih. Ada bedane ning nggon dagune. Oh, nggon dagune. Dagune nek bir kita ono legok dekok apa? Dekok. Legok. Legok. Bar tiba kedaduk aspal kok. Aku lanjut. Elisa karo Birgita. Podoane ya. Tanggane Pak Yoyok nika nggih kembar, Ninik Nunuk nika pripun? Terus mati kabeh guys. Gak. Sedih aku nek ngono. Malah. Yo. Yo, sapa ki urute iki? Bir kita dong. Hampir kita dong. Pianyu wangi kelan kenang wetan segera
kang kalewiat lewiat. Yuk. Aja takon sesasana Gumeliaring Taman Sari Nuswantara belambiangan gumeliaring Taman Sari Nuswantara belambiangan gumeliaring Taman Sari Nuswantara belambiangane senang-sesane wis tak ojo wis pirang-pirang jaman kurun temurun ya wis kalah akeh rahasia kabeh maning diromake pirara akeh sate mati lambat umat sejarane belambiangane gunung-gunung diromake terkoso sawah landang berhati meromake sepuluh ini Monggo Gerajakan Banyuwangen. Dados. Gerajakan
Trimo. Mangan selonjoran Kayeng nadyan temu gamelan tok ning nadyan mangkono tetep kepenak lan dadi renaning penggalih ya Mas Gareng. Malah damel segering swasana. Nah, nggih. Nganti wanci gara-gara penontonnya malah saya mbludak, Iki sobar apa ora wayangan ngene iki malah kepir-kepir. Mergo salah nggih liwat dalan iki lho. Kejaba ngoten wong sik tunggoni penonton semene oke lho Pak, rekor lho Pak niki. Matur nuwun. Penonton ki ora saya sudo malah saya tambah. Iki wedine nek ora nganti rampung lakone pengrawit kondur sesuk Pak Yoyok neng kene nyeritake dhewe entake lakon. Ya aja to. Sik kula selani niki nggih. Nggih. Dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Waalaikumsalam. warahmatullahi. Wilujeng dalu Pak Dalang nderek kenalan kula Pak Suki saking Bangun Lancur. Nggih Pak. Bangun Lancur nggih. Nggih. Bilih pareng kula nyuwun gending bawa pangkur Semarangan ingkang nyekar Bukesi. Matur nuwun. Ibu dikersake Bu. Mbak Lisa gen istirahat dhisik bar iki duet arepe. Bukesi sampean sing dikersake. Nggih, tapi aku tak linggo wae ya Pakmu. Lah ngopo? Ya linggo lah, kan aku wis kasepuhan, sing ngadeg ben sing enom-enom. Aja ngono, ora aja dibedak-bedake. Sampean ki ambak wis rada sepuh ning nek jumeneng iki bodine sik aduhe. Enggak, aku linggo wae, stop. Ngene iki Manut aku. tenan wis bukti tresnane sing kakung karo sing putri iki wis ngene iki. Alah gombal apa? Ora. Wis ngene iki nek endi-endi sing putri mesti kebak pangalembono dening sing kakung. Nah, Ya ngene kok ora kudu diparingi ya ngene iki. ah iya. Nggih. Ngadeg nggih Pak Bu nggih. Ha, kuwi lho. Gara-gara lho penonton sik semene mbane. Aku M. Hah? Oh, ngapunten nggih. Ra apa-apa. Nggih ngapunten. Berarti sampean awanmu nekat no Mas. Maksudnya Mbok modar ora ya. kan Mas kemu kena rek rukuh to niku. Kan kagem salat berarti nekat salat to niku. Mboten. Ya tak ngadeg. Nah, ya ora apa-apa. Nah, aku karo arep kangen-kangenan karo dulur-dulurku neng Munjungan, Pak. Cilikanku mbiyen, kula jaman tasih alit niku nderek. Dicukur gundul. Ora. Ora. Bapak kula niku lek Mbah Wagiman. Dalang, biyen yo sering tanggapan mriki ngruwat mriki. Lah kancane Mbah Mongen niki. Terus kancane Pak Kadeni niku. Wah, pokoknya teng mriki niku sejatosipun teng Munjungan niku kula kaya balik pulang kampung. Mulih neng omahe. Nggih, bali teng kandang. Bali neng jogane neng latare dhewe. Nggih lah cilikan kula niku nalika bapak kula niku kan nelayan pados iwak teng segara niku lho sebelah niku. Mentase kapale niku berlabuhe nggih teng mriki. Kulit jeruk. Numpak prau kunting niku. Dadi kula teng Munjungan niku padha karo
omahe keluarga kula sedaya ngoten. Ah, dudul ya bebrayan Pak teng mriki niki. Luar biasa nggih. Cek kelingan dadi tidak akan lupa akan sejarah masa kecilnya. Jas merah ya? Nggih niku. Nggih. Nggih, pramila matur nuwun sanget dumateng sedaya Bapak Ibu, Pak Lurah, sedaya perangkat, panjenengan sampun tresnani kula lan bojo kula, panjenengan dawuhi, panjenengan undang kanca kula lan bojo kula ndalang wonten mriki kula matur nuwun sanget Bapak Ibu. Mugi-mugi pas sedulurane awake dhewe niki mboten mandeg namung dinten iki. Mugi-mugi ing taun-taun ngajeng saged silaturahmi malih nggih Bapak Ibu. Nggih. Pak, tokone bukake, Pak. Matur nuwun. Apoteke pun bukake. Urung. Nggih, piye mlebu. Bu Kesi, Dalem. sing sampean sing ketok lak piyai sing nang kene iki to. Nggih. Sampean ra ngerti. Neng kantor kecamatan Nggih. nobar teng mriku piyayine sik akeh. Lah nggih, alhamdulillah. Nggih. Mboten namung nobar teng mriki tok, tapi teng YouTube niku pemirsa serempak wau sekitar 4.500 pasang penonton, mata. Pak. Di Kuntat di channel. Wis nyanyi Yusuf Ansor. Heeh. Yo. Ya Bu Kesi, Pangkur Semarangan iki rajane lek iki. Ha iki. Kaya apa? Mingkar mingkureng ang karenan marati Awas, ngambah nada tinggi. Tarik napas. Alon-alon Bu, tarik napas. Nyebut asmane pangeran. Iya. Terus. Iya. Terus sidengkas. Iya. Alhamdulillah lahir lanang, Bu. Malah kaya bayen ta. Hah? Ayo. Ning laku nembangan iki ora kalah karo Elisa to. Oh, ora kalah, lemane menangan sak dunia. Ayo. Tapi kan Elisa ra Bu. Pak Gareng aja nakal-nakal Pak Mboten, Gareng. Bu, mboten. Emi apa, Gong? Melon. Bareng. Niki nggih ngapunten lho. Gandeng niki pun manak papat, dadi mengke lek enten keselite ngoten nggih ngapunten nggih Bapak Ibu. Nggih, mboten napa-napa. Kok saru to yaene kok iso muni kaya ngono to? Piye to? Wis Kan muni manak apa, Bu? papat, mbok Manak menawa papat. enten kesilite nyun pangapunten. Malah kok genahne ora gareng ora. Ya, Bu. Nah, Bu. Iya. Kok ora diunggahne nyapa, Bu? Oh, sampean pengen munggah ya ini? Ngen. Unggahne Oke. no. Oke. Boleh pasarane munjungan. Ya, aku tak munggah ya, nang munggah. Men ora kalah karo Agni kok. Ayo. Luar biasa istriku elak tenan ae kelarane. Matur nuwun. Ngene iki lho.
pakmu. Apa? Nyawang aku. Apa? Ngene iki lek ngantek mbok tinggal wayuh kebangetan. Ora apa itu. Tenan. Aku iku drama ning panggung iku Arep drama. golek sing kaya ngopo. Ayo. Sing kaya kae. Ayo. Nakal sasa. Tenang Bu. Bapak niku tenan Bu, piyayine sae. Lah. Tenan. Kuwi lho. Mboten ninggalke Bapak. Alah niku kan piyayine meneng to Pak Yoyok niku. Lho, Dadi Pak. Pak Yoyok niki piyayine jan meneng tapi glendem, ngapusi kalih ora nek bedane. Tenan. Kanca-kanca Madangkara wis tau krungu Pak Yoyok kok ngapusi? Oh ya wis. Jaluk sodok glosor doan kok ora. Berarti sampean kabeh dadi sesek sini lho ya. Cok kanca. Sampane Kanca-kanca. Tamong cok kanca. Sampane sakmene mbekan kok ora nek sing mbolo karo aku to. Mongko sesuk iki amplopmu lewate aku lho. Sing menehi sampean iki aku lewate lho ya. Lewate Pak Heru. Ora nek sing Kanca-kanca. Ayo. mosok aku ora nek sing belani blas cah banget. Tak belani Bu Kesi. I love you. Ayo. Gombal ora percaya. Ya wis tarik kembali. Ayo. Sinukerta mereh kereta rata Cakar pakar. Pakar, Pak. Ayo. Senes cakar. Goblok. sesuk sampean tak cakar. Ora sida diwayuh kok cakar-cakar. Pakartine ngelmu Kang Tum. Ayo. kang tumrap ning tanah Jawa Nono. agama ageming ngaji Yo bareng yo. Turi putih ditandur ning kebanyakan Turi putih Mbok Ira Mbok Ira Mbok Ira Ya Bu Kesi. Kembang gede aku mah kembang gede kembang gede aku mah kembang gede aku mau duwe bojo dalang bubaran dalang ditagih utang Mbok Ira Mbak Era Mbok Ira Mbak Era Mbok Ira. Oh. Halo kan? Turi putih
Mbok Ira, Mbok Ira, Mbok Ira. Kembang napa Bu Kesi? Kembang Terima kasih. Tenang kita mbok kesel Bu Kesi, Bu Kesi. Mbak Lisa iki lho ana sing ngersake duet. Nggih, ingkang badhe duet kalih Mbak Elisa. Sinten asmane, Pak? Niki saking kula Mas Ali penggemar Dalang Cahya Kuntadi ugi Mbak Elisa Orcaro Salaso. Sembah nuwun. Ha iki lho. Pundi niki Mas Ali? Nggih. Tasih Mas Ali, mangga Mas Ali. tasih napa mboten niki Piyayi? Wonten. Nggih. Tolong panggilke Mas Ali. Oh nggih niki. Oh nggih niki. Oh ya. Nggih. Olah nggih fans. Piyayi le jangkep tata kramane. Nggih. Jangkep, Pak. Nggih. Wedi ku ya nek kaya sing mau ora jangkep. Niki jangkep niki. Biarek iki ora. Nek niki jangkep, nek niki jangkep. Jangkep nggih. Jangkep nggih. Nggih. Pengen duet lagu menapa Mas Ali? Ngagem niki Mas, ngagem gen kula. Kok gareng. Kula nyuwun Lintang Asmara mawon. Wah. Nuwun sewu Pak Bu nggih. Izin kali Nggih kula Pak dengan Cahyo, menika. met sewu. Pak Cahyo niku met sewu kalian Pak Cahyo rumiyin. Ah iya kudu izin karo aku biasanya duete karo aku. Oh nggih, dek wingi panjenengan ingkang nembang niku kalih Mbak Elisa saniki kula nyuwun izin. Supados dipun keparengaken kula nembang Lintang Asmara kalian Mbak Elisa. Wes ra iso. Dijini. Ampun cemburu, Pak. Ora banget saya apa ae ora. Sampean kok ngerti ae ora. Akhire ngene iki lak terus sakit hatine Bu Kesi terbalaskan to ngene. Nggih. Wis ngene iki. Nah. Ke Pakde. Se. Apa neh lho? Mas. Durus. Mas. Sampeyan Pripun, mersani Pak Cahyo duet karo Mbak Lisa to. Inggih. Duet Lintang Asmara. Inggih. Ya sampean meri to. Kula meri lho niki. Asline niku bagiane Pak Cahyo karo Elisa kok sampean wani-wani lho. Aku sing bojone ora wani lho. Lah kula mbelani jenengan lho, Bu. Bener. Wong salah wangsul kula mirsani pagelaran wayang kulit Pak Cahyo niku lak pokok wonten Mbak Elisa niku kok sajae seru ngoten. Bu Kesi kalian Pak Cahyo Bu Elisa niku. Nggih, seru malih bar wayangan kula saya seru. Sampeyan niku nek wayangan Pak Cahyo niku sing dijak mung niku tok kok. Nggih. Mas daleme sampean pundi, Mas? Kula ndongko nggih. Oh, Ndongko. Nggih. Dongko niku masih sini. Masih kawasan Oh, Trenggalek. kawasan Nggih. Galek. Oh, nggih. Menawi arah yang Pacitan Mbak liwati Dongko. Oh iya, belum pernah sih. Sudah siap duet kalih Nduk Elisa? Lintang Asmara. Sudah